Kakang Tumenggung Ranggadaya. Nuwun inggih Kanjeng Adipati. Ana ing kalodhangan iki sliramu tak timbali sowan ana ing Kadipaten Gagatan kene. Padha raharja sowanmu Kakang. Kepareng matur Jeng Adipati. Sowan kula pikantuk karaharjan. Mboten namung sembah kula kunjuk dumateng Kanjeng Adipati. Ya tak tampa Kakang. Ya mung pangabektiku wae tanpa nono. Sanget anggen kawula mundi Kanjeng Adipati. Ya kepenakno anggonmu marak sebo ya Kakang. Nuwun inggih Kanjeng Adipati. Garwaku wong ayu. Inggih Kakang. Ana ing kalodhangan iki rasa bombong. Jroning panggalihku dene sliramu wis kepareng sowan ngestrene ana ing Pendopo Agung ing negara Gagatan kene. Apa sakirane gawe hamu anggonmu cecawis kinarya kangge nyebaki para Sentana anggone arsa kembul bujana ana ing Kabupaten Gagatan kene apa wis cumawis kabeh? Sampun cumawis sedaya Kakang. Ya aku mung bisa ngaturake nedha nrimo dene si Adi wis kepareng dadi garwaku kang wektu iku wis bisa nungkuli apa kang dadi kebutuhanku. Mula di Yayi sumeneo sawektara aku arep bakal canduk lawung caturan karo Kakang Tumenggung Ranggajaya. Kakang Tumenggung Ranggajaya. Nuwun inggih Kanjeng Adipati. Sajake iki kok ana pawongan melu sowan sing aku durung nate tepung. Tak rasake kok tak rasake kok kaya urung tepung nanging kok ora duwe omong. Kuwi sapa Kakang? Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Menawi sampean badhe pangandikan kalih kadang kawula menika mboten saya ngangge basa-basa ngoten niku riyen. Ngangge isyarat mawon. Oh iya. Pancen tak tamit awit mau ki kok mbung mesem. Lah iki iso omong apa ora bocah iki? Kok wis sowan ana ning Pendopo Agung Kadipaten kene. Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Menika rencang kawula. Ananging menawi sampean badhe atur pangandikan kalih panjenenganipun kedah ngangge WA mawon mangke kersa diwaos. Ya. Ora apa-apa, senajan dhek iki ora somong, nanging wis kepareng sowan ana ing Pendopo Kadipaten Gagatan kene, aku yo nedha nrimo kuwi awit saka keparenge dheke sing teko saiki kepengin sowan wis kaleksanan. Ya muga-muga wae bisa dadi pengalamane kanggo uripe dheweke. Nuwun inggih Kanjeng. Iki ngene Kakang. Nggih. Bebasan kowe adoh tak cedhakake. Yen wis cedhak, kowe tak raketkake ana ngaresaku kene. Kowe tak jak rerembugan. Kahanan ana ing Kadipaten Gagatan kene. Yen tak rasakake diarani aman yo aman, diarani cukup yo cukup, nanging yen tak rasakake tenan iki ana bab-bab kang kudu dirambungi amarga apa yen nganti kedrarung kahanan iki kuwi bisa gawe rugining negara utawa Kadipaten Gagatan kene Kakang. Kuwi ngene Kakang. Wektu dina iki adat saben ana ing pertengahan taun iki akeh para kawula, para Demang lurah lan sak pirutane panewu kabeh mau wis biasane asung bulu bekti glondong pangareng-areng ana ing Kabupaten Gagatan kene. Nanging wektu teka saiki
kok durung ana sing asok bulu bekti. Kuwi ana apa, Kakang? Kepareng matur Kanjeng Adipati. Oh. Miturut pawartos ingkang dugi teng panggenan kawula, bilih enggal taun punika kathah petani ingkang gagal panen. Pantikus. Kathah tetanaman ingkang dipun serang ama tikus niku Kanjeng Adipati. Mila dugi dinten menika dereng enten sing saged setor glondong pengareng-areng teng kadipaten mriki. Ya ngono ya Kakang. Malah miturut pekabaran cetak tampa saka utusaku jejering Telik Sandi kang tak utus njajah desa Milangkori ana ing Kabupaten Gagatan kene wis asung cecolo yen lak kahanan iki sing dirasakake wong cilik iki lagi nandang peceklik karana anggone nandur tetanen kuwi dirusui karo omo sing jenenge tikus-tikus kuwi. Nune nggih Kanjeng Adipati. Mulane ngene ya Kakang. Kowe jejering Punggawa ing Kabupaten Gagatan kene tak jaluk. Ya samengko upama para kawula, para lurah, Penewu lan Demang anggone sowan asok bulu bekti glondong pengareng-areng kuwi beda karo adat sabene karana wong desa iki lagi ngalami rekoso. Ya kowe wae sing duwe tirtaning kawicaksanan nampa kahanan iki ya muga-muga wae Kakang yen ana pawongan sing asok ora trep kaya biasane ya dimaklumi ya Kakang. Ngestaken dawuh Kanjeng Adipati. Yo saiki ya ditunggu sawetara muga-muga wae ana pawongan sing sowan nggawa bulu bekti glondong pangareng-areng amarga apa Kakang kuwi uga kanggo kebutuhaning negara supaya anggone dhewe ngayani para narapraja munggahing sentana kuwi bisa cukup karana oleh glondong pangareng-areng ku mau ya Kakang. Nune nggih ngestaken dawuh. Ketela ana pawongan sowan iki. Mengko kisana kitoke aku durung tepung karo sampeyan kabeh kok iki wayah ngene kowe teka ana ing pendopo Kadipaten Gagatan kene kuwi ana parigawe apa lan saka ngendi asal mulamu kok ketoke sumengka apeng awak bojro sowanmu kaya penting banget ana ing Kabupaten Gagatan kene. Nggih Kanjeng Adipati. Kula kraya-raya saking dusun menika dipun utus kakang kula pun Kilurah Padrono. Saking laladan Kelurahan Ngombak menika tasih laladan Kadipaten Gagatan mriki Kanjeng Adipati. Iya. Lan menika dipun tepangaken mawon kula menika Ki Sadrono. Ki Sadrono. Nggih Kanjeng Adipati. Lan menika adik kula sing lemu nika Ki Bodong. Bodong. Kok bodong? Lho, Bodong apa sapa di? Anu, blok. Oh, blodong. Tak kira bodong. oh Blok. Nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati. ora dadi ngopo. Ya
menika rai kula nika sing siji mau ndi? Siji rung melu mau paman. Oh, niki paman kula, paman Joyo. Niki paman Joyo. Abdi kula saking Kelurahan Ngombak Kanjeng Adipati. Lha iki yo padha, asale padha. Sami Kanjeng Adipati. Nek kok beda-beda temen ketoke wong iki. Kok dhewe-dhewe iki. Oh, nuni inggih Kak nganu Kanjeng Adipati. Niki nggih beda produk niku Kanjeng Adipati. Oh iya iya iya. Kok kan sabune kutha. Dadose rada bagus sithik ngoten Kanjeng Adipati. Ora dadi ngopo. Aku malah seneng do gegujikan sawetara. Karana wong rembugan ki nek ana gojekane ora patek pas. Ngene Ki Sadrono. Nggih Kanjeng Adipati. Banjur sowanmu ning Kabupaten Gagatan kene mengkuwi gati apa kok ketoke penting banget anggonmu sowan. Nggih Kanjeng Adipati, kula kraya-raya sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati menika dipun utus kakang kula pun Ki Padrono kapurih ngaturaken mulebektining bumi wonten ing dusun Ngombak. Mboten namung enggo bilih samangke anggenipun setor glondong pangareng-areng kirang saking angen-angenipun Kanjeng Adipati kula minangka utusanipun Ki Padrono nyuwun Bumi Samudra pangsami Kanjeng Adipati. Ki Sadrono, Nggih Kanjeng Adipati. aku wis meruhi kahanan iki. Yen wektu iki wong cilik gawe napa bebendu, anane oma kang ganggu karo tandurane wong desa. Lah kowe kok iso asok bulu bekti kuwi lara-larae piye? Amarga iki wong desa kuwi lagi nandang paceklik. Kok kowe iso asok bulu bekti kuwi? Lah kuwi piye lara-larae? Urane Nah, tikus. menika kan ubeting para kawula menika ingkang nam jagung tasih wonten galengan turah sithik-sithik menika dipun kempalaken Kanjeng Adipati. Dados nggih sithik-sithik nglumpuk wonten Kanjeng Adipati. Oh, ngono. Nggih. Ya mung ngene ya Ki. Amung welingku. Kedadian kang wis ana kang gumelar ana jagat raya iki kabeh kuwi dadi pestine lelakon. Mula kabeh para kawula kabeh jejering menungso urip ana ing alam donya. Kuwi bebasan kabeh kedadian ki menungso mung iso antratap angkronci miwah angkrumbaka. Ki Sadrono, Nggih Kanjeng Adipati. jerpridane ati kuwi ora iso ndudah kutaning pesti parandene budi dayane menungso ora bisa ngungguli garis ingkang kawasa. Ana ing kene aku bisa ngucap antratap angronce miwah angkrumbaka. Angkronce kuwi tegese mulat sarirna angkrasa wani kudu kowe bisa uwal saka kahanan iki. Kuwi kabeh nganggo pitukon jer basuki mawa biya ingkang angka 2 angkronce kuwi tegese kowe budidaya bisa uwal saka kahanan iki uripmu ing mengko tundhone bisa wibawa mukti ana ing kawasan Kadipaten Gagatan kene ngrumpaka reksanen kedadian kang wis ana iki iku minangka kanggo piwulanging uripmu ing saterusi Kakang. Nggih nggih Kanjeng Adipati. Kuwi ana piwulang ya kandhaku ngono ku mau mula kabeh kahanan iki ditampa kanggo ati kang sabar. Tegese sabar kowe kudu bisa nyawijekake cipta rasa lan karsamu iso ngawetkan kahanan iki kanthi legawa ikhlas lairan batinmu. Mula kabeh wae
kabeh tak kandhani para kawulaku sing sabar nampa kahanan iki muga-muga kahanan iki bisa kanggo piwulang ing saterusé tumrape negara ing Kadipaten Gagatan kene muga-muga sak surming ama kang ganggu para tetanen iki muga-muga wong Kabupaten Gagatan kene uripe uga lestari widodone ing sambikala lepas saking sakathing bebaya. Amin. Kisadrana Nun inggih. sabanjure ketoke iki ana unek-unek sajroning batinmu. Kuwi sing duwe unek-unek apa? Nggih nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Sasampunipun kuluning Ibu Pertiwi kaaturaken wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati. Ing mriki kula badhe nyuwun palilah panjenengan awit kula nggadahi pemanggih badhe bikak wana tutupan wonten laladan alas ngombak Kanjeng Adipati. Kisadrana, Nun inggih. kuwi wis dadi tekadmu. Nun inggih. Kowe mangerti yo. Alas tutupan kang dumunung ana ing sakulaning ombak. Kuwi alas tutupan sing ora tau diambah jalma manungsa. Kuwi alas kang wingit kepati-pati jan momoro jan mati bebasane. Apa sekirane kowe wani? Wonten Kanjeng Adipati menika pun dados anteping ati kula mugi pangestu panjenengan kawula suwun Kanjeng Adipati. Yo, aku jejering bupati amung iso paring jurung pamuji pangestu. Tak pangestoni iki pangestun iki ana wewarahing kakinini ingkang ana sineret ing kidung Jawi. Yo iki muga-muga karana kidungan iki sakabeng bebaya bebendu kang arsa ganggu ana ing Kabupaten Gagatan kene kabeh sirna bali menyang kandange dewi-dewi. Nun inggih. Iki ana kidung rungokno sawetara. Ana kidung rumaksa ing wengi teguh hayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh jin setan datan purun pana luhan tan ono wani miwah penggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tan ono
jarak mring mami guna tutupan sirna Kisah Drono. Niki Kanjeng Adipati. Aku mung duwe pameling karo sliramu. Kowe babat ana ing alas tutupan kuwi sing ati-ati, ya iki welingku. Kidung iki cakna ana ing kono yen kowe nyambut gawe ana kono, muga-muga kowe bisa kalih saka pebaya apa wae kang bakal ngganggu karo kowe kabeh sing makarya ana ing kono. Niki Kanjeng Adipati. Niki kadang Adipati. Ya Sesampunipun kula pikantuk jimat kidung saking panjenenganipun Kanjeng Adipati. Kawula badhe nyuwun pamit hanglajengaken lampah badhe bikak alas wonten ing alas tutupan Kilen Ngombak menika Kanjeng Adipati. Ki Sradono. Suwe sumeneo sawektara kae ketahe ana. Aduh, pawongan aduh, sing aduh, ketoke kok mbutuhke pitulungan ki ana apa kae? tolong sinuwun, tolong, ada. Ana ngopo iki? Aduh. Lah kok wong sakmene kae? Aduh, tolong aku, tolong ana. Aduh. Ora mikir babar pisan dia. Kok tegel, ya ampun. Lah, bagaimana nggih? Aduh, Kanjeng. Loh, Piye ki sana? iki kok kanjengnya beda to? Oh, lah kleru. Iki sapa iki? Aduh, Kanjeng. Iki ning opo iki? Ketoke kok tenanan temen bengok-bengok. Eneng opo? Nuwun sewu, Kanjeng. Kawula menika nembe kecalan. Lho, kelangan opo? Kecalan menika kecalan ingkang waduh kula kok mboten saged Apa-apa ngatura bloko wae lho. Ora usah ditutup-tutupi. Pokoke kula mboten nrimakaken Kanjeng. Kula nika napa nggih? Mboten trima pokoke jenengan kedah nyukani pengadilan ngoten Kanjeng. Pengadilane sapa kuwi? Mbok melu nangis sithik ngono. Kowe iki kelangan apa? Ngeten sinun. Kula menika kelangan manuk. Manuk lho. Manuk kula itu. Lah kowe iki kelangan manuk kok njaluk pengadilan ning kene. Lho ki manuke sapa? Manuk menika Kanjeng. Mboten kok namung manuk-manukan. Manuk menika manuk tenanan. Sing kula sayang banget. Benten niku kula elus-elus kula sayang-sayang. Lah kok ical menika. Lah kuwi. Apa kowe duwe panduga sapa sing njupuk manukmu? Inggih Kanjeng. Lah sapa sing njupuk? Menika mboten keliya inggih menika Demang Daya. Aduh, Wah, iki kok kadeke iki nyolowadi, rembugane iki nyolowadi. Monggo kula pun beto Kok kae, Mbak? pusaka niki nek mboten dibalekke kula mboten trima pokoke. Kusik. Kuwi perkara kuwi dirambungake ana kene. Wong iki punggawaku. Nek nganti tumindak sedeng, nganti gelem colong jupuk karo darbeke nglian kuwi ana sangsine dhewe. Kedah ngoten nggih Kanjeng. Lho iya, iki dibutuhake. Lha wong manuk kula niku bentuke lucu, wireng, ngoten niku kok. Nun sewu jangan Adipati. Piye Rangajaya? Kula tak derek
maturi piantun punika sekedap. Belekke tenan lho, Kang. Kuwi manuk kesayanganku lho kuwi. Nek di Kisana. Lah aku ki rumangsaku urung tau ketemu sampean. Lah kok sampean iso ngarani aku njupuk manuke iki lho. ngeten. Kula niku lak salah satunggaling abdi kang Kanjeng Adipati. Kula menika tukang ngarit kejaran. Lah jarene kula utul nandi mau golek sego dhewe mau. Lah manukku dik nalika di umbah utawa dimandikan niku kula tinggal jikuk gayung teng wingking ica sanjange garwa kula dipendhet Kang Daya. Aduh. Iki ngene, Ranggadaya. Nggih. Kowe iki jejering punggawa kraton, aja tindak kaya ngono. Sekedap Kanjeng Adipati, sekedap riyen. Ampun langsung nyubrani kula. Menika kula nggih mboten tepang kalih tiyang menika Kanjeng Adipati. Ora ngaku. Nah, Sik, Ah, lha sik manukmu sing werna apa? ya manukku ya sing kok inceng bendina kuwi. Jarene apik. Jarene kok lem winginane kae Kok wadahi kurungan apa ora? kurungane iki apik. Ning wis bukaan kae nek ora jenengan sapa meneh. Ya manuk ora dikurungi ya ngono kuwi. Ngeten Kanjeng. Pokoknya kula mboten nrimakaken, kula nyuwun pangadilan panjenengan supaya manuk kula sing penting saged jedol melih. Kula niku pun kangen lho mongko nek manukku ki nek esuk dilus-lus iso ndangak-ndangake. Kakang Ranggajaya, Ora lucu. nak miturut omongane pamongan kang sowan ana ing kabupaten iki, ya kowe. Apa kuwi bener? Nanging ngene Kakang, tak jaluk kan jujur atimu. Kowe kudu bloko. Yen ora belem bloko, yang nganti iki kewetu sliramu jumuk manuke pawongan iki, kowe kena pidana sing gedhe awit kowe jejereng Narapraja. Kudu iso dadi tepo palupe ning para kawula gawe patuladan sing apik ing tundhone kuwi mbangun karo pikirane kawula kabeh Kakang. Terus niku wong manuke regane 44 Nah. juta. Sekedap Kanjeng Adipati. Yo piye? Menawi babakan manuk. Manuke kula niku langkung sae kalih manuke anu bocah menika, Pak. Ah, ngapusi. Ngapusi Dados niku kula Kanjeng. niku mboten blas milik manuke si cah. Le. Aja percaya. Jenengmu sapa? Jenengku Jolodong, Kang. Mburi omahe sampean kae lho. Tangga dhewe kok iso lali. Aku ora kenal Kanjeng Adipati. Ya ngene ya Kakang. Aku nak ndeloki apa? Ngrungokke jenenge sapa? Jolodong. Aku yo rada ora percaya aku. Piye iki Soale aku ndeloki sangel iki. jenenge iki yo jeneng nganu kuwi. Ketoke wonge yo ora penek-pener. Nang ndeloki kuwi aku. Saestu Kanjeng niku. Marai godong kok. Manuke kula bareng ki lho kula sukani jeneng. Jenenge Pret. Nah, saiki Jenenge ngene. Pret. Manuk Pret ngono. Saiki ngene. Kowe tak joli bloko, jujur. Nggih, kula pun jujur. Pangapunten niki Kanjeng. Masalah iki punggawaku, punggawa kadipaten. Lah ngene iku kok tegel. Monggo abdi jenengan. Nak miturut ki tumenggung iki. Nggih. Kuwi ki tumenggung kuwi ora njumuk manukmu. Apa ana bukti, ana sing weruh? Mboten. Wah. Nah, Waduh. kaya ngono kuwi, kowe nggawe ontran-ontran ana ing pasawakan iki. Nek nganti Kakang Ranggajaya kuwi ora ana bukti njumuk manukmu, kowe sing bakal kena pidana. Wah, lah kok ngono piye iki? Marai jolodong kok. Kang jenengan seper manuke kula mboten. Aduh piye? Lah niki kok enten Ya ngene wae. pripun? Manut kula. Kowe ora usah direko-reko. Ora usah gawe ndakwa karo wong liya. Iki ora ana bukti sing cetha. Sak benere. Kedadian kuwi piye? Kuwi bener apa ora? Apa kowe mau golek reko-reko? Saestu sinuwun nek Kanjeng. Nah menika ngeten. Lah niki kok enten kathah tiyang ki acara napa niki? Nah, lho iki ana ing pasewakan. Ya iki para kawulku kabeh kawula ing Kabupaten Gagatan kene. Mula kowe aja jas-ujus ngono kuwi. Oh, nggih. Sowan ana nggone ngarsane bupati. Sing sopan.
Nggih, kula tak ndelosor mriki mawon nggih. Ora kok teges kon sopan iki kon ndelosor iki ora. Nanging kowe kudu iso ngajeni para punggawa sing ana ing pasawakan kene. Nggih, lha niki keramike malah dadi reget teng pendopo. Lah ngapunten sandale kula pedhot wau saat iki. Ya kuwi saka ulahmu. Mbok sing alon alus. Nggih, Kanjeng. Menika sinten kula nyuwun tepangaken ajeng napa kok kathah men tiyang teng Lah, mriki. iki sing cendhek cilik iki lho. Iki jenenge Ki Sadrono. Ki Dondo. Ki sinten? Sadrono. Sadrono. Ya, Sadrono. Nggih. Sing kuwi Nggih. jenenge Jaya. Jaya. Oh, Sing kadung. kuwi Nggih. jenenge Bodong. Bodong. Blotong, blotong. Ya udu bodong blotong. Kados kula Jolodong. Oh, Jalodong. Kuwi yo wis iki mathuk, gathuk karo kahanane. Tuk. Menika badhe napa kok? Lah iki ngene. Mriki nggih. Ning kowe yo wis trima manuk wilang. Lah pripun meleh nyatane mboten saged kepanggih kok. Asale iki temanggung iki yo ora njumuk. Nek wis trima kowe tak ngapura. Tapi nek urung trima tak penjara. Ampun ampun Nah. Kanjeng ampun. Kowe nrimo? Kula nrimo. Ya nek nrimo, kowe ora tak kai paukuman. Matur Gandeng nuwun. kowe ya wong kaya ngono, tak hukum tuwas apa? Padha ya wong kewe. Ya kula tak Nggih, ningali nggih. bocah menika niku ketingali bocah pedhot niku. Nah, yo ketoke ya kaya ngono ning aku ora tegel arek muni ngono aku ki. Omongane mencla-mencling. Kok ngono ya? Nggih pun niki badhe napa to? Kula penasaran. Iki ngene ya, tak jarwani rungokno. Iki Ki Sadrono karo abdine loro iki sowan ana ing kabupaten Gagatan kene arep njaluk palilah arep mbuka alas tupan kang dununge ana ing sak kulon ngombak. Lho. Saestu napa mboten menika Kanjeng? Lho, ya tenan. Awit ingkang kula tampi kabar saking YouTube niku walas menika sangat-sangat keramat. Mboten enten ingkang wonten nyedhak menika. Napa wonten Ki Sadrono mangke? Nah, ya kuwi. Masalahe kuwi kan wis tak jarwani karo Ki Sadrono iki yen alas kuwi gawate keliwat-liwat bebasa John Mon Moro jalma mati mula adreng panyuwune Ki Sadrono kuwi kepesok arep babat alas tutupan kang ana ing sak kulon ngombak kuwi. Oh nggih. Menawi ngeten mawon pripun Kanjeng? Piye? Menika amargi manuk kula mboten temu-temu. Niki kleresan. Kleresanipun Ki Sadrono badhe buka alas tutupan kala wau. Ya. Kok kula nyuwun idi palilah panjenengan. Kula badhe tumut ewang-ewang babat alas punika pikantuk napa mboten? Mbok menawi manuk kula mabur mrika ta? Lah nggih ta, leres? Nah, Kowe apa iso? Wah nggih saged wong kula niku nyolong gedang ping pindho mboten konangan kok. Lah nek ndeloki pawakane kaya ngene kuwi babat alas gedhe go liwang-liwung kae yo mbutuhake tenaga sing kuat. Ha nggih, kula pokoke tetek pengen tumut kula saged pokoke ngoten. Oh Kanjeng. iya nepaten adreng. Nggih. Panjalukmu panuwunmu ya kowe melu karo Ki Sadrono iki melu buka alas babat ana ing alas tutupan dununge ana ing sak kulon ngombak. Saestu niki. Iya, tak panilahi. Matur nuwun. Lah menika beto napa menika Kakang? Iki arep tak sowanke minangka bulu bekti nang Kadipaten. Isine napa niku? Iki isine yo Berkat. ana duwe dolar niku yo ana. Isine iki dolar. Walah. Dolar saka kono ngono kae. Iki yo ana Saestu beras. iki. Ana yo barang-barang umume wong desa. iki isine Tenak Jelodong Mabu niki jenengan. minangka
Tondo matur nuwun kawula ngombak men dipalilahi ngene iki supadose Kadipaten Gagatan iki yen pajeke mlaku niku nggih supadose negarane niku saged lumampah ngoten ya kisanak. Dong, delok dong. Pripun Ki Sadrono? Apa kowe bener arep melu aku ngewang-ewangi babat alas tutupan kulon ngombak? Piye to Ki ora krungu apa ya ket mau Ki? Nak pancen kowe bakal arep melu aku direkno, aku bakal pamit lengser saka ing Kadipaten kene. Wah, nggih kula Mumpung iki wayahe cek rada awan. nggih. Ben ora kewengen. Oh nggih monggo nek ngoten kula saestu angsal tumut nggih. Nggih matur nuwun, matur mawon nuwun. Kanjeng Adipati, kula badhe nyuwun pamit nglajengaken lampah Kanjeng Adipati. Yo Kisadrono, kowe wong sak kloron. Tak pangestone, tak jambangi saka kaduan muga-mugi lakumu anggonmu babat ana ing alas tutupan kuwi entuk berkah ing Gusti. Kabeh diparingi rahayu selamat, ora ana pambengan sawiji apa-apa. Lungamu tak sangone, tak jambangi muga-muga disembadani apa kang dadi panuwunmu iki. Nyuwun pamit Kanjeng Adipati. Niki Yo. ngaturaken rumiyin Gusti. Yo. Kang Tambi. Kakang Tumenggung Daya Anggodo Nun injih Kanjeng Adipati. gegandengan pasewakan iki wis tak keparangke bubar. Ini ya Kakang, bubarno kabeh kawula kang sibuk ana ing Kabupaten Gagatan kene. Diajeng garana Kakang Yayi, ayo manjing ana ing Kadipaten Yayi. Sumangga kula dherekaken Kanjeng Adipati. Saksampunipun Ki Sadrono kundur saking Kadipaten lajeng nyuwun idi palilah dhateng Keng Raka wonten ngombak. RT RW iki aku iki mau utusan karo adikku ning Kadipaten tak konsetor dondong pengareng-areng hasil bumine ning desane awake dhewe kene. Lah kok sampai sepene kok urung ana bali iki. Atutane ning kono iku didukani karo Kanjeng Adipati. Awit asok glondong pangarengane ora trep karo abene. Mula iki kok nganti telat temen iki apa ana masalah apa ora?
Kula awake dhewe kudu prihatin. Kula kok ugi dereng mangertos kahananipun Ki Sadrono Ki Lurah. Cobi kula tak tanglet riyin kalih Pak RT RT-ne kula niki mbuh menawi wonten ingkang mangertosi kawontenanipun Ki Sadrono. Oh iya. Ki ngene Pak RT RT ku kabeh. Wis sauntara wektu Ki Sadrono diutus dening Ki Lurah sowan ana ing Kabupaten Gagatan Kapure setor Glondong pengareng-areng. Nanging wis sauntara wektu kok durung ana kabare piye kahanane, apa kowe kabeh iki padha mangerteni apa krungu kabare kepiye kahanane Ki Sadrono RT ku kabeh. Aku lali malah ngomong apa. Long kon ngapal kesak wong itok kok langsung kon dadi lho. Yo nak pancen kowe ora ngerteni lungane Sadrono. Kula ingkang sowan Kakang. Oh, lah kae apa? Tak arep-arep lho Sadrono. Sadrono, Kula Kakang. apa awakmu lemu sowan ana ing Kadipaten Gagatan entuk duka karo Kanjeng Adipati. Lah kok nganti tak enteni wis sawetara kok ora teka-teka. Angsal pangestunipun Kakang sowan kula wonten ing Kadipaten Gagatan. Kasil kanthi sae Kakang. Lan anggonku bakal buka alas tutupan ana ing kula ning ombak dipangestoni Kakang. Oh, ya ngono. Pancen nak pangestune Kanjeng Adipati. Mengkono ya kabeneran. Aku yo engko tak pangestoni uga. Lho nggih. Kegandengan menika mumpung tasih suryane rada dhuwur. Kula badhe nyuwun pamit ngajak rencang-rencang menika badhe wonten ing alas tutupan mawon, Kakang. Oh, iya Di. Pancen kowe duwe niat kaya mengkono, mula aku lan nyaimu isane mung ndedonga ya muga-muga apa sing tok cita-citakake lemu arep babat alas tutupan kono muga-muga diparingi slamet ora ana alangan apa-apa ya. Ya pangestu moyo Kakang, kula nyuwun pamit. Yo tak pangestoni. Monggo, monggo, monggo. RT ku kabeh. Iki adiku Si Sadrono lan Blotong iki duwe niat arep babat alas ning kulon ngombak, alas tutupan. Nggih. Yo awake dhewe ndongaake wae, muga-muga Si Sadrono anggone babat alas ora ana gangguan apa-apa ya. Lurah mriki ugi saged dipun nderek namung nderek ndedongaken mugi-mugi anggenipun gadah pikajengan ingkang sae menika boten enten alangan punapa-punapa. Ya wis, saiki awake dhewe padha lerem sak wetara ning mburi. Ayo Nyi. Nderekno.
Cek. Salebeting alas tutupan kang badhe dipun babat kalian Kisadrono wonten hangreksa kanthi wujud gegelani utawi gegirisi inggih punika jin setan peri perayangan jin tileng ngamuk ndadosaken sami bubar mawut boten kawonten-wontenan kananipun amargi jin tileng boten nrimakaken bilih panggenipun dipun obrak-abrik dipun dateng bangsa menungsa lajeng geger perang. Cek. Aku ora nrimake sapa sing ngrusak omahku iki. Wani-wani ning ngrusak omahku kabeh. Ayo padha gelut kene. Sapa sing rusak omahku kabeh? Sapa? Ngaku. Jin Tileng. Apa? Aku kan bakal babat ana ing wewengkonmu. Mula kanthi panyuwunku tak pek atimu. Palilana anggonku babat ana ing alas kene. Ora iso. Sudi pokoke aku. Lah piye aku wis kadung mangkat rene iki piye? Ora iso pokoke. Nak pancen kowe arep babat wonten alas kene, wani perang karo aku kudune saiki. Ayo ladeni. Ayo. Iki ana setan dijak alusan ora gelem iki karepe piye kok Kakang? Ya pitik. Setan alas ora keneng jak seduluran. Ora sak daune dhewe. Lah terus piye iki Kakang? Wis pokoke dirudo pari peso. Kudu awake dhewe iso babat ana alas. Sakurane nyombak iki. Iya ya Kakang.
Wah. Iki demit nih, pancen demit. Ora kena dijak rerukunan. Dan pancen mengono. Mampananmu aja. Ora bisa. Wah. Waduh. Piye jen dileng? Kowe jewani karo aku? Ampun Kisana. Kawula nyerah. Ya pancen kowe wis kalah yuda karo aku. Mula ewang-ewangan anggonku babat alas tutupan kene ya. Inggih, sendika dawuh Kisana. Mula Kakang Inggih. kanggo ubur rampe babat ana ing alas tutupan kene padha dicepakke awit awake dhewe kan yo wong Jawa aja ngilange kejawene Kakang. Nggih, wis tak akan dawuh. Yo saiki padha nglumpukke ubur rampene sik yo Kakang yo. Nggih, monggo. Padharekaken. Kemenangan dipun kukup dening Ki Sadrono. Malah dipun biyantu dateng Jentileng sak rombongan buka alas tutupan dados desa. Salajengipun nglempakaken uga rampe kangge wiwit babat ing sak ngandhape wreksa Plasa Canggal. Hing mriki Ki Sadrono pikantuk wangsit saking Gusti Kang Harya Jagat supados dusun samangke dipun sebat kang nami Prigi Desa. Ki Sadrono nyuwun bantu dhateng jin supados ngampil gamelan kangge pengiring suka parisuka. Saperlu syukuran utawi sedekah desa inggih punika awujud seni ledek utawi tayub ing dinten Jumat Kliwon. Adikku Blothong. Sakwise ubur rampe wis tumata kabeh. Ayo padha diwiwiti babat ana ing alas tutupan kene. Supaya ing rampung bisa kanggo kamulyane anak putune dhewe ya, Di. Samengko sakwise babat rampung iki Jentileng tak kongkon nyilih gamelan ana ing sendang Srobok kanggo suka parisuka anggone bangun desa ing kene ya. Nggih, sendika dawuh Ajeng. Wis ora kesuwen, ayo padha budal nindakake pakaryan iki ya. Cek. Nggih. Kala mekaten wau sampun cekap carita babat tanah Prigi. Salajengipun
kantun syukuran mawi tayub. Cekap semanten carito babat tanah priki menawi wonten kelepatanipun kula sarobongan nyuwun pangapunten minangka paripurnanipun atur namo Sang Hyang Adi Budaya, namo budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.